ayane mlumpuk tumrape mung tanah jawi janore wis tuwa menawi kula lepet nyuwun pangapura oe yo Rin dalam bengi iki sing rawuh nggih Pak dari pemerintah desa nggih wonten Bapak Pak Lurah Bapak Sindu Pak Carik Pak Carik Pak Bayan Pak Bayan Pak RT Pak RT Pak RW Pak RW wah jan komplit ya Mas kabeh komplit nggih Pak Mudin nggih hadir niki nggih ana Pak Mudin hadir mboten niki enek kowe pengen pirsa Pak Mudin endi lha iki lho Pak Mudin Pak Mudin apa iya iku Pak Mudin ta Pak Mudin Mudin kok jek nomen Mas lha apa nek Mudin iku kudu tuwa ya kudune sing rada sepuh kok ya lah nek Pak Mudin Pak Carik iki tugase nulisi heeh nek Pak Lurah ngajak nyontoni pakaryan desa heeh Pak Bayan ngajak rukun heeh lah nek Pak Mudin tugase apa bunteli mayit kok bunteli mayit ya karo data sing arek pegatan arek rabi wila tugase Pak ngono ta Mudin walah ngono jare sampean ndek arep pegatan ya engko ndang daftar ning Pak Mudin ya genah ora ditampa lah kok iso wong kono mungsuh karo aku kok iso mungsuh ki piye lah tek ora piye lah aku dudu wong kene kok datane nang kono iku lah ya lah iya ayo dilanjut Komandang suarane baling apa setyane kelakon ngono ya ngono Panembahan sena pati ora kudu eling kang Kapati ya Hamar malam Setia Solo pancen rame iya iyo Sudanan awalan nafsu mampir mas mampir mampir apa sih Estina ora mampir wah jan iki supranada iki nek neng Pranada janjas jirapan iki wis kaya bebasan jogane dhewe Nduk. lah iya ta wis mendina rene ya Mas Coba sesasi tanggapan nang jirapan kok ping 4 lah iya ta Padha karo berarti wis kaya dulure dhewe ya Mas berarti cah wengko jagong kabeh cah kaya dulure dhewe pisan lho ya lah mbuh nek kuwi wah jan iki Pak ditenggani Timin para-para. Pak Timin ketir-ketir wong ra nggo dompet Ora nggo dompet kono kulino jagake kok. Pinapsa apa Kepenak unine yen to mandang kudu sing lila nganggo tata krama Tapi ing siang ratri mapan kediri
Sesuk ki lak campur sarine Muda Tama. Ki pimpinane Kanjeng Tumenggung. Aja dhuwur-dhuwur. Lah Engko nek ra kuat jeglek wonge mesake. Oh lah iya. Wis lek temek ngono Lek temek. rasa Kanjeng Tumenggung. Wah lah ki piyayine Rigen lho, Nduk. Rigen cekatan. Rigen cekatan. Wah, Satset tenan. dasdes. Satset dasdes. Andane ngantek sangka dasdes kuwi to. Untune ki saiki entek kabeh Mas.
Ya. Aja semalang wong bagus tresno kira bakal layu ora suwe aku bali bisa sumanding ana ing sisihmu. Galo galo. Iyo. Sing sayang sing Monggo Pak Sare. Suindusu lawase kowe lunga pamit karo aku wong ayu bebujanku ati susah mung kangen sliramu. Pun kula aturaken Pak Bayan kangen ning ati. Pak Pri. Oh nika pamundutan Pak Bayan ta? Nggih, Pak Bayan kalih Pak Pri. Pak Bayan wilujeng midhangetaken. Mangke dono suwanten Pak Bayan. Mangke dono suwanten Pak Bayan Pak Setyo Widodo. SH. SH. Nggih. Padha SH sarjana hukum. Kowe ya SH ta, Mas? Aku ya sarjana hukum. Hukum apa? Hukum karma. Aku ki ngene, Nduk. Iya. Angen-angenku aku ki lak nyimpen nomere Pak Bayan. Heeh. Yai kok iso sukses. Ya. Lobby-lobinya pergaulannya luar biasa. Luar biasa. Wong ki nek kumpule bebasan nyedako bakul minyak gen ambune wangi aja nyedak karo Tukang pandi. lah. Tadi aku pokoknya ya karo sinau sangka sithik bab ngilmu kepemerintahan mbok menawa aku iso nyalon lurah. Nggih. Halah rupamu nek arep nyalon lurah. Lah wong arep Pun nyalon kersane mengke Mojo Doyong mboten enten. Lah iya. Niki to. Lah wong arep nyalon lurah kok rupak-rupake. Lah nek nyalon lurah lho kaya ngene, Ndang. Ya sing dandan sing bagus nek arep nyalon lurah ki. Oh ngono ya. Mau jare dudo nakal nek arep nyalon lurah ya ora kepilih. Bagus ngene iki. Surga jaminane. Nek kaya ngene kok mangan ngendika bagus. Nek ora usah mbok hapus le ning kolen. Jenengan lake bagus gedhe ndase lho Mas. Ayo. Wong bagus tresno Hae. Lo.
Mbah nuwun. Yen sinawang ana netra sapa wonge sing ra nandhang tresno janur kuning lengkung-lengkung sapa wonge sing ra nandhang uyuh pamujiku wong ayu muga slira murah bakal lali najan so windu tresnamu bakale tak tunggu bengi iki disyuting AFC ya live streaming Ceng. Live streaming bisa dilihat di alam mana saja Pak? Tolong jelaskan. Ya streaming Streaming di alam goib juga bisa toh Pak? oh bisa jadi syutingnya ini bisa ditonton donya benjang ngantos akhirat dados sinten mawon sing nyanyi mengke saged ditonton benjang dugi akhirat Lah nggih to. Ora, nek ngerti men benjang teko akhirat wis ngerti akhirat kok. kowe pengen ngerti Ora, DCO gak kesusu aku. nek pengen ngerti DCO Wong ora kok. Jan, ini tenan Pak di AFC iki mengutamakan kualitas. oh iya Tresno iki arep saya Lo. Oke ngatur Mas Roni ingkang wonten ing Purworejo sugeng midhangetaken ugi Mas Bani wonten ing Pakis Pringanom sugeng midhangetaken semoga bisa menuju Pringanom 1 Mas Bani. Rino wengi ra bisa turu hanane mung kelingan sliramu apa jenenge wong kandrung ngalor ngidul anane mung lilo banyu bening
sapa yuyu montang manting mikir ketik fani sing ayu ane mas wong manis kepiye rasa atimu tresno iki ra bisa lali tresnaku tan bisa den selai bunga rasa ning atiku yen bisa klang kon nyanding sliramu rino wengi tak anti-anti nganti kiamat bakal tak enteni Pak cari C saka C wah Dek karo nangis lho Dek iki lagune diayati nganti ana asih anak wani marang wong tuwa bener Mas yen nganti ana sewu siji sing wani nganti ana anak lali marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing lali suwargane donya ana sukune wong tuwa wong kang tuhu suci gedhe ganjarane musik Supra Nada. Terima kasih Mas Erik, keluarga besar Endah Kargo. Aduh Romo ibu ngapuranen aku yen ana salah lan luputku tak umpamane aku duweni dosa nganti saiki isih krasa neng dada rina wengi ra lali tansah ndedonga memuji marang Kang Kuwasa mugi enggal antuk paring pangapura urip ayem tentrem uga kanthi mulya
yen nganti ana sewu siji sing wani endi ana anak wani marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing lali suwargane donya ana sukune wong wong kang tuhu suci gedhe ganjarane Mbak Rini Rino wengi ralali tansah ndedonga memuji marang Sang Kuwasa mugi enggal entuk paring pangapura urip ayem tentrem uga kanthi mulya nganti ana anak wani marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing wani nganti ana anak lali marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing wani suwargane donya ana sukune wong tuwa wong kang tuhu suci gedhe ganjarane suwargane donya ana sukune wong tuwa wong kang tuhu suci gedhe ganjarane Oke. Apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe Wis kadung mati rasaku kang mesrunga no tangisku becike kowe lunga saka uripku paribasan ngranggen lintanging angkasa kowe tega gawe lara marang tresna iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu Supranada Indonesia.
saiki wis beda kowe ninggalke aku mentingke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ning pinggir segara satenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe wis kadang mati rasaku tanpa serena tangisku kecikku saka uripku pasan rangga lintang ing angkasa kowe teka gawe lara marang tresno iki wis dalku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara Supranada sing jawabke sliramu beda ati beda lambe wis kadung mati rasaku tanpa serena tangisku kecikku saka uripku mari basan rangge lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresno iki wis dalku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara
gawake sliramu beda ati beda lambe Wis padha mati rasaku wis rengono tangisku benci saka uripku paribasan sliramu beda ati beda lambe wis padha mati rasaku rengono tangisku benci saka uripku paribasan rangge lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresno iki wis pilihane wong tuaku sepurane gawe lara atiku sepurane yen gawe lara atiku Semua Supranada Indonesia.
tresnan Mas Anam. Yo. Yo. Oh. Oh. Ayo, joget semuanya. Pak Dodong. Sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa rene aku kudu sambat karo sapa. Rina lan wengi moga-moga Gusti sapa pananggonmu bali bisa kumpul kaya duwe nguni. Balung nangka bebasan rini aku jaton sliramu wae. Iki Apa? ya, iki nggo tombo kangen Mas Karno. Tambah kangen. Lah, Suwe ra ketemu Supranada. turisane ketemu ya mau nek ngene iki kok. Iya. Sampeyan yo nanggap dhewe to, Mas. Wis pasti aku mantu kudu teko kabeh. Ya. Siap, monggo. Masuk. Aja lali elingku. Oke. Aku kang setia satu anteni nganti saelingmu. Ayo Mas. Rot seragen iki. Spesial untuk Mas Beli Ju, juga Mas Bedil yang ada di Ngloru, Pak E Teguh Peleman Gemolong, juga Pak Enanda Juragan Tempe. Iya. Ayo Mas Berot. Ayo Mas, ayo. Nangis sajroning atiku. Nalika sliramu ninggal aku. Asik. Apa sliramu ra krasa aku kudu sambau karo sapa. Tak suwun rina lan wengi. Moga-moga Gusti sapa pananggonmu bali bisa kumpul kaya duwe ngene.
Donono tak ompendi nek tuju ing tresno balung nangka bebasane mung katon sliramu wae lah iya Mas Karno piyayi kaya ngene wis kondang Nuswantara kok ya nyalon DPRW ora dadi Terselamatkan Mas. Iki gak dadi malah aku ayem kok. Terselamatkan. Selamat. Jaduk omahku mbok jarah nek aku dadi. iya Jarah ciku apane ora di opo. ya Aja lalingku oke mana panas janji-janjimu aku tak setia satu anteni nganti saelingmu matur Barang Supranaja dikasih lintang asmoro. Barang Mas siapa ini? Barang Lasti. Siapa toro ratri oh eling manis sing ati
wis tresno ora bisa dipisahno ora bisa dipisahno. Ya Matur suwun, Mbak.
Baik, yuk Mas. Kusumane ati wong ayu kang tak anti-anti mung tekamu bisa gawe tentreme hatiku. Janji tau gemi ora bakal lali jur kelingan jroning ati sabedahing bumi. Kadung kaya ngene saiki piye karepe malah mirangake manis pambukane kok pahiti pemburine pancen mangkelake amon pamujiku muga-muga ra ana rubeda sampungture nggonmu lunga ora kandha-kandha. Supranada Indonesia buat Mas Darti Lolo yang ada di Jambi, sehat selalu. Kusumaning ati wong ayu kang tak anti-anti mung tekamu bisa gawe tentreming atiku. Biyen ate janji tau gemi ora bakal lali jur kelingan jroning ati sabedahing bumi. Kadung kaya ngene saiki piye karepe malah mirangake manis pambukane kok pahiti pemburine pancen mangkelake among pamujiku muga-muga ra ana rubeda sapungkure nggonmu lunga ora kandha-kandha.
Duh adindaku sayang, oh paras cantik wajahmu yang ku kenal. Tak ada lagi hati yang ku sayang. Mas jangan kelewatan, tresnaku iki mung cuma sebulan. Wah, pengen tenanan. Ono maneh kata sayang mergo janjine ya mung kawin ning kontrakan. Terlanjur cinta mati di yang ku sayang. Tiada dari tindaku berpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun mas kawinnya dan ku bayar kontrakan. Laksan kawinan ijab kabul kumandang, sliramu tangisan terharu aku nyawa. Akhirnya aku jatuh cinta beneran. Cintaku ini hanyalah untuk abang. Supranada Indonesia. Duh adindaku sayang, oh paras cantik wajahmu yang ku kenal. Takkan hilang walaupun negeri seberang, cintaku adalah Leni yang ku sayang. Mas jangan kelewatan, Orang lewatan tresnaku iki mung cuma sebulan. asik. Ra ono maneh kata sayang-sayangan mergo janjine ya mung kawin kontrakan. Len, jebule tresno ora tenanan to, Len. Ya kan dikontrak to, Mas. Lagi perpanjang apa ora? Pengen ku yo tenanan Cahayu. Iya tenan ya, Mas. Terlanjur cinta mati di goyangku sayang. Izinkan cinta ini bisa ku berpanjang. Dan ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun mas kawinnya kan ku bayar kontrak. Kelaksan kawinan ijab kabul kumandang, sliramu tangisan terharu aku nyawa.
satu cinta beneran. Cintaku ini hanyalah untuk kamu. Monggo Mas Karno.